Udah 2 hari ini adik Asika oyeng guys, katanya minta dibuatkan nasi kuning. Untuk apa? Untuk merayakan hari ulang tahunnya. Oh alah nduk enek-enek ae ulang tahun itu tak kon diamelne nasi kuning. Ge oleh ide kok ngendi ngono kuwi mang. Ya wis lah mumpung Ibu Lurah gadah kambil sakwawar. Sakwawar ki basa apa neh? Sakwawar ki sak telapak tangan ya guys ya. Mumpung juga hari ini ki libur, sekolahnya ndak masuk jadi ora kesusu. Ya wis akhirnya tak buatkan. Senajan wong beras setengah kilo. Iki embuh ya guys ya, aku ngawur lek ndamel nasi kuning. Dulu ki pernah ndamel nasi kuning tapi embuh lali. Wis pokoke kuning terus gurih ngono jenenge priyo sego kuning. Untuk yang mau resep nasi kuning ala Ibu Lurah nanti tak tulis di caption ya guys. Karena lek ndamel nasi kuning ki yo mek sak witik dadi lek ngaruh ki yo mek ning wajan guys. Mek beras setengah kilo. Sementara nasi kuning dikukus di kompor sebelah iki Ibu Lurah ndamel lawuhe. Lawuhe iki yo request adik Asika, cuma telur dadar karo mie goreng. Ditambah nugget sing mbuh kat kapan ning kulkas koyoke wis sowi. Nasi kuning mateng, lawuhe mateng, saiki waktunya plating. Untuk platingnya iki tak pasrahkan kakak ae. Kakak diem nek kon plating ki. Kene Bu tak cithake ae ben kaya lek tumbas ngono kae. Alah wis sak karepmu kakak. Nah ini dia yang sedang berbahagia, adik Asika. Selamat ulang tahun ya nduk. Semoga panjang umur, sehat selalu, banyak rezeki, tercapai semua cita-cita yang diinginkan. Amin. Jane adik Asika ki ulang tahun yang keberapa toh? Ulang tahun yang ke-9 guys. Ujuk-ujuk adik Asika kok ya wis gede, wis pinter, tambah ayu, wis seneng pedes. Embuh rumah saku nasi kuningku iki mang kok kurang mantap toh. Apa krana wis dhisik masak ya, jadi kurang enak ngono. Tapi jarene bocah-bocah enak Bu, kaya lek tumbas. Alah lek pinter, lek mau muji-muji, lek merayu-rayu, padine ben dimasakne toh. Heeh toh. Sekali lagi selamat ulang tahun ya Nduk Indi Asika.